ora usah mulai mbok. Kenapa mbok jane? Kan piye-piye dulu. Nek kene gak kerasan. Gak, yuk kerasan ning nggone anake gak kerasan. Ning nggone anake mantune besane apik kabeh kok yo kerasan nduk nek gak kerasane piye. Lah wis wayahe wis mbok openi ya ono to. Lah piye nek ora diopeni wong yo ndek mbok siji nek mbokku 15 ngono cah. Piye nek? Ya. Nggih, nanti betul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Bertemu lagi di channel Indah Rati, channel yang siap hibur dimanapun anda berada. Oke, jadi aku wis apa jenenge menging ibu, tapi yo ibu pengennya mantuk kendilan. Tapi jenengan jujur sing mbok rasakno perut jenengan piye? Sudah membaik atau maksudnya cek piye? Yes. Cuma tenan terus terang nek tinggal ngangkat ngene iki go iso. Yo coy, emang aja tinggal Istilahnya ngangkat-ngangkat. ngangkat abot lho, Nduk. Iki jek teng. Loh, aja mbok jajal emang gak boleh. Aja jajal, aja sekali-sekali jajal. Coba-coba aja, Mbok. Memang sing duwe luka operasi kuwi dilarang, sangat dilarang angkat-angkat. Mbah kuwi angkat-angkat mau sak galon, mbah sak ember cangkingan aja, Mbok. Aja wis. Pokoke jenengan ya tak oleh iki mulai kendilan tapi siji konsekuensine ya wis tau tak sampaikan. Nek enek sing laporan aku mbah kuwi Mbah Sis, Mbak Wi apa Repan jenengan ning kono polahe kok jaran tak tarik rene neh. Wis berjanji pada diriku aku apes silip reward awakku tak sayang ora pe tak go Deman Mbak Deman awake Deman jenengan ki lah iya ya Bu nek sementara aku rung iso abot-abot ternyata yang tulung aja ya ora apa-apa ning kono nek kasarane nyuwun tulung makjah yo nyuwun tulung soalnya kan kasarane makjah kan yo jenengan paringi rezeki to ngongkon ki gak cuma-cuma ngono lho maksudnya ki kita harus membayar keringat orang itu sebelum keringat itu jatuh masih ki koyo lah iya makjah ki yo pemirsa masih aku njuk tulung mak aku ngene tetep pemirsa langsung ora dek terus halah pas kene akrab dulure dhewe terus tak anggo mboten karena apa aku ki ngrasakno ibaratnya koyo makjah kuwi kan yo di keluarga betapa senengnya nek pamane ewang-ewang rakyat tamu saiki ngono kuwi untuk rezeki kan yo ewang-ewang awake dhewe untuk rezeki apa salahe nek dibagi karo makjah sing bener-bener wonge kan koyo ngene iki pemirsa aku ditinggal ya pemirsa aku tak tinggal ning kene maksudnya omah tak tinggal iki seduke kabeh wis ngene wis kerasa mikir omah wis disapokno kembang yo wis disirami apa-apa wis diresiki wis pokoke janji yo ning kendilan pikirane iki ora usah mikir sing reno-reno ora usah bingung Intan pokoke Intan sekirane esuk sarapan jenengan gak iso gaweno kon tumbas apa nek gak njaluk Mbak Wi engko moro anu ae wis pokoke intine ditenangno tenan mbok yo pikirane soalnya kenapa lah ya soalnya kenapa luka operasi ki memang bener-bener kudu ekstra sabar mbok aku iso ngomong ini karena aku mengalami yo ngono kuwi aku saiki urung iso angkat berat kadang ngono kuwi kesuwen jungok kesuwen ngadeg ngono kuwi rasane iya tulang belakang iya ceritane kan aku disuntik pemirsa ngene iya padha pemirsa sing wis nglakoni yo anu yo wis nek ngono wis ora apa-apa wong yo kene kono kan cedhak tak cerita ndik kan Mas Dimas pas ning ngarep le Ibu tak mantuk yo le beneran Bu wis sehat wis lah Ibu wis sehat alhamdulillah tenan nggih lho Bu betul lho ya Ibu wis sehat tenan lho ya iya le wis sehat Ibu aku meneng Mas Dimas malah sing nakoki beneran Bu pengen mantuk ya memang Mas Dimas kan memang sing ngongkon ning kene bening kan ya anu Mas Dimas kalau gawanane sapi anu ya wis iki mumpung enek mae mbok jenengan sekalian apa ndek mau Pak Em pun nggih Pak Em kan esuk rene guys iki mae sisa sing Pak Em malah ngene sing Pak E lho halah Bu Yuni iki paling ning kene gak rasane mari aku jundal-jundul rene aku tinggal ana Pak Em mboten Pak malah kula niku suweneng nek teng kene kinara ngeten iki rame jenengan niliki kinara main niliki kinara mboten kok kula mboten ngoten niku dikirane Pak E aku gage-gage mulai dikira aku mari menawa sering jundal-jundul rene menawa Bu Yuni sungkan ngono terus insyaallah malah seneng Pak saged kempal pun kados keluar wis pokoke awake dhewe kan keluarga besar to ya Nduk ya
Iya wes ayo. Karo mak iki. Pengisan. Ono nduk black itu. Mboten non mriki. Apa? Mboten ngertos niku ajeng acara napa. Iya, Bu. Mbak Yu. Duh, Mbak Yu. Kula ajeng wangsul nggih matur nuwun jenengan pun tiap hari maksudnya nyemangati kula. Kula ngeloro nggih jan kroki. Iya, Bu. Mugi-mugi kesaenane jenengan kula mboten saged bales Amin. supaya Allah Sama. mak sing bales jenengan. Pon kula niku jenengan pokoke Mbak Yu kula pokoke. Pon mboten iso ngomong napa-napa pokoke kula mak nggih kula matur nuwun dalam arti mak iki selalu nduk nek ibu ki lara mesti dikuweroki di guawak nopo sing sekirane anu Bu gembili Bu ki gedang Bu ya Allah nduk aku gak iso ngomong pokoke. Nopo lah, Bu. Kula yang penting sehat jenengan. Nek pun sehat nggih wong pengen balik teng Nggih. pengen Saged ngenten terharu ngoten Oma. Jenengan iki padahal kali kula kan cara mono besan tapi kok koyo Mbak Yuku dhewe ngoten lho. Ngoten niku lho maksude kula iki buka lho. besan niku napa? Sing penting nggih seduluran iku. Nggih, Mak. Besan niku sing penting seduluran ngeten iki. Apik sing seduluran. Nggih, matur nuwun, Mak, nggih. Mboten ada jarake. Nggih. Anake apik mboke kudu apik. Nggih. Ngoten Bu. Iki buyune sudah membaik, guys. Alhamdulillah, Ya Allah. nggih. Di sini sudah Pak ini ngono Bu. Ndek wingi sanjang nek tesih anu nggih ampun balik riyen aku. Nggih, Pak Pak, iki yo ngoten. mending ngono nduk sing kuwi mboten. Ampun Pak alhamdulillah kula pun sehat. Sehat. Saged Kula niku mboten gadah aktivitas. pikiran napa-napa Bu sing Pak iki. Nggih, Pak ngoten. Mboten Pak sing buke yo ngeyel ae. Mboten Pak, mboten anu pun alhamdulillah pun sehat. Wis sehat terus rada akas. Sakas. Yo arek lumrah sithik-sithik. Nggih, Mak, nggih ngrasake luka sing dalem niku lek paling tesih Nggih, cenut-cenut cekit-cekit kan wajar ya nduk yang trayu bar di cara mono bar di blekrek ngono lho. Tapi sehat Alhamdulillah aman, aman. Ketoke dereng enteng kita mriki mboten no. Alhamdulillah pun wending, ampun kados kapas Dadi iki anak iki nggih jenengan iki nggih aman lho Bu. Nggih. Ngaman mbok iki sehat tenan apa ora. Dadi engko nek mboten sehat tenan kan pikirane Bu. Kene iki duwe Insya Allah, cilik, nggih, mungkin rono nggih. rene, buke Nggih. sakit, Bismillah. bingung. Nggih. Nah, iki wis dipasno enteng tenan nggih. Nggih, alhamdulillah. Monggo, pancene yo Alhamdulillah, pengen nggih. iso omah, di omah ya. Nggih. Apik-apik nunggone anak niku pancen ora kaya nek nunggone Nggih, dhewe. nggih. Nggih, kula pun nate ngopeni wong tuwane kula. Maksudnya iki tak jak nunggonku, moh mes aku Kudu mantuk ngoten nggih. Nggih, pikiran nggih mboten purun pokoke. Ya ampun, Nggih, Bu, sehat pun selalu ya sehat, Bu nggih, ya. Mak. Aja mergawe maksudnya aja dieling-eling, aja mergawe Nggih, nggih, keras. boten, Maksudnya boten. selama niki pokok iki yo ampun jenengan ampun lali angkat sunyi. Nggih, nggih. Tenan lho Bu, aja angkat-angkat tenan lho Bu. Sita mriki niku berayem. Nek sithik-sithik lara ngoten niku nggih. Nggih pikiran nggih Mak. Dadi kan memang rasa lara iki kan wis suwe to nduk dah. Wis suwe sing ngrasakno cekot-cekot sing dadi engko munggah ning lambung, munggah ning sirah dadi muser-muser. Dengkule Ternyata kadang kadang dengkulku rasane koyo pecoplok. Aku rungkuk-rungkuk Tak ya. rungkuk-rungkuk tak peksa ngono Nek kae. kene iki sawambat pun makula awake Mak, ya Allah, penting Mak. tenan Mak. Pripun Bu Yuni alhamdulillah mak sikil kan mboten cekot-cekot sakniki ne sirahe kula nggih mumpun mboten ngelu-ngelu terus angger-angger tangi kan Bu muser-muser nduk. Ki alhamdulillah selama iki kan ya mungkin ya karena ya pola maem iki kan tak jaga uga sing ngono ngene. Dados niku rontok enteng. Nek enteng dirasane awak nggih penak ngoten. Nggih. Pokoknya nek jenengan sekiranya anu wis nyuwun tulung makjah wis Iya, ngono iya, wis iya, aja iya, dianuni iya, dhewe. iya. Intan umbah-umbah apa segala macam itu kan pekerjaan berat Bu Iya. nek nggih jenengan sakniki Iya, lho iya. ya. Saurunge jenengan sakderenge gadah luka ngene ngono polahe jenengan kaya anu Wis, mboten tekan napa-napa kono saiki blas. gak iso mbok Blas. awakmu kudu mbok eman dhewe sing ngertos awakmu lara apa penak anu Iya. iki nggih awake jenengan piyambak sing iso ngrasakno ngono dadi bener-bener kudu mbok eman ya.
untung mak nggih ringinane pas dolan mriki Mbak Indah langsung gercep langsung dibuwet teng griya sakit. Astu dokternya pun mungel kan. Kula mikire nek sinten mawon nggih Mak, keluargane kene iki maksudnya nek sekiranya wis rumah sakit. Soalnya kenapa awak dhewe gak iso nambani. Golek tombo ya langsung ning rumah sakit karo dokter sing wis ngerti. Dadi iso entuk tombone langsung. Nek buke nang kono paling ya diempet-empet. Lah nggih Mak, niku Angger kula mboten nate Mak nganu kula iki. Mboten niku kalih teh panas, nggih kula mlaku terus kula keroki dhewe pun enteng pun. Gang pirang dina ngoten melih, nggih kula ngoten ke melih. Kok sansaya suwe kok malah ora tambah mari malah leworo. Terus kalih Repa Dik Dewi enjing subuh niku Mbak Indah di telepon kula dibedhok IGD. Badhe teng IGD kula nggih mboten maem sing aneh-aneh. Niku terakhir teng mriki kula pun jumbung kenging jungkel-jungkel. Karo mak pah dikira masuk angin, dipadoske godhong sembukan, dilebetke teng udel, malah mambu napa niku ne? Sembukane kula tuwambah muser-muser sak kula walah entah nika. Kali Mbak Indah pun kula pun lemes pun anu. Ibu nggih ngoten Mak, mari napa sakit napa vertigo ngoten niku wong sing napa jatuh terus berkan nggih keberkan niku keberkan piring-piring rak piring niku ae nggih nembe kedaden terus pirang-pirang anu nembe sanjang kula dek ibu dek. Wis penting. Muga-muga paringi keluaras. Wis nggih pelajaran nggih. Nggih, Mak, Pokoke nggih. wis karek ati-ati. Nggih. Wis pokoke wis Wis warase, buat penyakite, sekarang seger warase nggih matur Didono nuwun. sekalane pokoke didakno rezeki. Nggih amin ya Allah. Amin. Sami matur nuwun nggih. Nggih Bu sami-sami Bu nek enten klera-klerune. Sami mak nek kula kula nggih sepuro Bu sami nggih. mawon mak kula nek enten klentang-klentune kula mak nggih. Ngelingno nggih sungguh nek Nggih, enek Mak, klera-klerune. nggih. Ampun aku lu ngene aku mboten. Penting padha ngelinge. Lho mak ngeten iki lho buyune ngeten padha ngelingno. Nggih mak. Sehat selalu. Nggih Amin. Muga-muga buyune ya kedepane muga-muga tambah sehat. Amin. Mak Nggih, mak nggih. Nggih, Bu, nggih. Mak nggih mugi-mugi ke depane nggih tambah Amin. sehat. Alhamdulillah luka mak ya wis paringi. Nggih. Wis pokoke sithik mboko sithik alhamdulillah sehat. garing. Nggih lah nggih pun sae. Iku pindho karo doktere. Berarti mandi nggih Mak nggih sing teng Bojonegoro Garing sering ya. garing guys. Wis Garing Mak. nggih dikomono neh. Balik neh Mak. Pokoke piye ngono lho, Nduk. Kontrole jenengan dinten apa? Rebu. Oh, Rebo niki. Nggih. Nggih ampun ya. Ya wis guys, gitu dulu aja. Balas kesayangan jenengan ya Allah ya Mak. Balas kesayangan jenengan ya Mak. Dan kelana-kelana pulang ngapun ya Mak panggil. Sama Bu, wong saling tolong menolong gitu ya, jenenge yang kesan. Wis pokoke saling tolong menolong kula nek wonten sarane nggih Sami-sami ya Mak. Moh muleh gara-gara kumbane urung bar iki lho. Mantep cek ning kene iki lho. Ya Allah, padahal nek ning kene iki mbok ya umpamane ndekne ape bubuk ning kene iki mesti gak usah otong-otong ngono lho karepku ki enek sing ditinggal teng mriki ngoten lho Mak, mboten purun nih. Lambi ki ning omah ya enek nduk mulai Akeh jane. Iki yo enek go salin ki yo enek. Kenapa sih Tan? Opo? Nduk. Apa di PP di rumah? Teles-teles lah mesti gondol. Iki cek mubeng guys lho. Cek mubeng lho, cek mubeng tak adani. Iki ceritanya Cek kan apa mubeng. ndang Mbak Indah apa ndang OTW, apa ndang gawe mergawe, apa ndang gawe film. Iki macet goro-goro Intan pemirsa. Ya wis, Mak sampai gue. beno. Wis bingung perkara kumban. Izo. ya bentar-bentar. Dek mau rong bianu iki kan ditungguin ning kene nggih Mak nggih. Wis ning Ya wis ket mang yo ndodot ning kene mbok, ora pindah-pindah. Iki ape mulai yo ora gelem. Ndene milih ditinggal daripada kudu ninggal kumbane iki Mas sama aku ya bingung rasane cah iki. Dek kan mbah-mbah. Ayo to Tan tak enteni, gak usah Bu aku rasa jak aku penunggoni kumban. Yo cek nunggoni mesin cuci. Ora maksudnya ki ora tergiur lho tak jak ya ora tergiur. Astagfirullah. Moh aku gak usah melok. Kumban ki piye?
padahal ya apa dipenakno lho ki kok ki wis garing, wis keadaan dilipet, terus dibungkus kresek diterno kurir. Alasanmu kenapa Dek harus dibawa gitu kenapa? Kan di rumah Intan punya banyak salin toh, banyak toh sak lemari. Loh mak, Gak boleh ngeringik lho, gak boleh ngeringik. ayo udah besar lo ya, gak boleh nek ngomong harus tegas. Bagus. Nggak mau mbak Sekolah gitu. kenapa? Klambi kuntek jari. Wong klambi 5 truk Dek. Wah, kok tukokno Mbak Ida iku Dek. Oh, alasane kuwi klambiku Dek ya tak gomuleh-leh. Katutan klambine Kinara. Gua kene nek nyimpen iki pokoke engko aku ning merah kudu digawa aja sampai keri. Dan iki yo Astagfirullah. katutan ki yo muah lho, Mbak. Padahal iki karepku ki klambine Kinara ya tak tinggal ning kono ya, Mbok. Maksudnya kula tinggal teng mriko nek Goreng. cara mono sore ngoten niku leh Mak. Mandi teng mriko napa kan mboten usah bingung nggih Mak nggih enten salin. Mboten nangsal iki. Piye jajal? Mboten nangsal. Cah iki kisam. Kalau Sriwi Kutel wis siap kabeh kalau. Siap kabeh karek ngenteni kumbahan iki. Jadi maaf ya pemirsa, semua acara macet gara-gara si baju kuning. Mbah. Iki untung. Mantep dan Kuwi dinteni. Lah wong trewro wayahe mendek kok. Emosi kok medek-medek ya, Mak. Ini nggak bisa mesin cuci ini nggak kayak mesin cucimu. Boleh kan mbok paksa mbok Dibuka pakai bisa. Nek ini nggak bisa Nduk, soalnya ada waktunya. Nek belum mendek sendiri juga bisa dibuka. ngono lho. Wes beno. Beno Mak, beno. Wes mulai jenuh menunggu dek nih. Tapi kan ndak tak pegang malah ya aku yo mbok emek kok dipegang emak. Akhirnya Mbak Indah kok durasi pemirsa. Beno, aku tak dono guys iki. Ini adalah hal-hal yang sering terjadi di belakang kamera. Wis ngene iki, Beno, Ben. bukan. Kok mumet aku ngerasano Mbak ya Indah Allah. malah digomulek gak boleh. tak ilang nunggu. Mak pah ngantek melok nunggoni. Tak melakani nunggu. Ini kari mak ge. Sampai mean. Engko dugi tekan niku lho mak nganu ngajeng pom bensin. Balik Balik lho mak melek. nggih. Masya Allah. Intan. Kari sitok Bu. Ning ndi? Ijek ning cantelan Oh alah, kok Keri lho dinggo Mas Dimas sing jenengan kleru nika lho Mak. Niku lho kuwi klambiku sing tak golek yo renek langsung dicoplok Mas Dimas Mak. Padahal niku pun dingge Mak. Lho pripun jajal jenengan? Sandal ge ngoten mak. Ada yo nang ngeri ngono lho. Sandal ge ngoten mak. Kok tenang. Ya wis guys ngono iki jek ngenteni Kanjeng Ratu Kumban iki lho. Wes engko dilanjut lagi. Cus. Pokoknya sih tak jalur ya, sementing wis sehat tenan iki mboten masalah. Ya butuh rene ya rene. Kene niku anake ya. Ora iki wong mriko. Enten plentak-plentune kula sak keluarga. Enggak punten nggih Pak. Oh rene sing karo sing penting padha sing apik ngetu sudus-sudus sehat terus kewaras ngono ya. Aku tak jalur ngono Pak aku ya. Nggih Pak. Tak jalur ya padha sing rukun. Sik anake ya padha rukun, sing tuwek ya padha rukun, padha seduluran ngono ae. Ya, aja duwe perasaan sing enggak Nggih. keluarga. Nggih, nggih, Keluarga Pak. kene nol besar kene piye-piye. Nggih. Mak matur suwun Pak, matur Nggih, suwun nggih. kula nyun pamit Nggih, rumiyin. nggih atas-atas paling istiwaras. Amin, amin, amin. Mak Pak. Jenenge dintosi bujah. Oke. Bodo-bodo iki pulang kampung. Pulang kampung, Dok. Pulang kampung. Ya. Dewane iki nduk senjatane iki. Senjata iki. Monggo Mak. Sudah waktunya Ibu melihat rumah. Copyright guys, enak lagu soalnya. Nggih. Wes perjalanan pulang. Ya. Kowe kenapa, Mah? Soto lan dipangan. Tak enteko tahu bulat. Ambek mulu karo ning buri karo Intan wis damai. Wes ora pene tengah ning mburi yo aman. Oh wis terlatih. Wes terlatih Lah, sing Rara? arah iki.
rokok kok angel bener aku susu tak buak nih gawan ora. Ya Allah. Kok Sing ngurung kenekane Rana. ijek mabukan, guys. Ayo dilatih. Iki kudu Sudah ini sudah sering-sering. biasa ini. Ya tok kendilan tok, jajan tok bloro. Dek ini piye? Jupet ora? Ayo nih susu ya, Mbak. Ngajak nih sarangan En. Alah. Ora tekan sarangan yo. Boro. Aku tak periksa sih aku. Iya, periksa apa, Nduk? Pak Bambang. Andalannya dene Iya. Pak Bambang. Semantul itu obatnya. Jirine mak pah yo arep bocah ning Jogja kae yo ning gone Pak Bambang sik kok, Duk. Selalu Iya, Pak iya. Bambang. Kowe iki asine sugesti ra, tenan. Soalnya kowe nek ngene Pak Bambang kok gak mabuk ngono. Iya sih tapi. Sugesti kuwi mabuk itu sugesti. Tapi mbok ya aku kan cilik ora tau mabuk kenapa mbok aku apa sih mbok? Saya numpak kereta, numpak ya mbok kayak iki. Numpak kapal numpak gak? kereta. Gak. Numpak kereta aku. Urung pernah Ora. naik kapal Ida. Jadi sapa? Eh, Lah aku ning Bali. Oh iya ning Bali. Jadi sapa dak urung tahu. Oh iya lali. Terus numpak ya alhamdulillah ya wis kabeh mbok. Ya nek sing mabuk iki. Numpak torpedo yo wis pesawat yo. Karo repa kae to. Acara kae. Apa ya ora kereta, malah kae iki bapakku kae iki anune sing kijang ngono ki lho, Mbak. Sing kijang sing kawak ngono kae jaman kae. Kok sing kae ngono ki lho, Mbak. Oh, jaman kae kan ngono kuwi cara mono kan. Walah. Apik kae. Lah terus ngono ane kuwi Stella jeruk. Walah. Walah. Alhamdulillah aku yo cek urip nganti Saya saiki. cek tuwili ngono lagi mlakune cek trine-trine ngene. Anu, kuwi jenenge mobil Sconner ya, Bu. Sconner iki apa walah Fortuner nek Fortuner lewat nang lho. Nek kae tapi aku nek roh koyo mobil box ngono ki lho Mbak Pal. Tak ndo koyo mobil penculik. Oh, Mobil rampok. Tidak langsung Mobil apa iki mobil ngono ki lho Mbak, sing kotak sing ngene sales-sales ngono ki lho. Nek kae kan jaman kae urung enek gambar-gambar Iya, itu Mbak mobil yo. ono penculik ngono Iya. dene wedine ra kaprah. Wedi aku kae. Ya wis. Paling biyen penculikan tiket nang ngono. Iya gak sih lah yo. Guys, ke perjalanan pulang guys, kita yo mengantarkan ibu karo Intan. Intan jangan nakal yo, Nduk, sing manut karo ibu. Emang yo tak syuting gombal terus digowo. Wes pokoknya penuh anu Kalau aku cerita. ki langsung apit ki kuwi. Langsung apa dari PP do. Mau ndek niki nang pemean Pokoknya iki moh Bu, aku mulai yuk ku apa kumbanku yuk kudu melok mulai. Gak oleh keri. Ya wis nang penutupan Nduk ra. yes guys, cuma di nunggu diparingi suara, rezeki yang lancar, urusan dipermudah, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Yang lagi sakit semoga diparingi sembuh, yang lagi pejuang harus dua semoga diberi momongan yang soleh dan soleh yang bisa mengangkat derajat kedua orang tua. Sekian konten kita kali ini di Cipo Api di Gwele. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.